pekok. Aku kok malah melu dadi pekok ya. Petok kok pekok. Kinten ngono lho. Kinten. Sek pinting lagi aku bilang. Sek benting, sek iki kan dongakno. Ning kene sederek. Pedogong. Nanti saiki adem kaya ngapa durung ana garing jaketan ya Pak De ya. Ya ana ki kono. Tak kira tetep puguh ora. Edian kok. Lah sampeyan Semarang ya kudune wis apal suasana mriki. Loh, ya apal iku ora mung trimo apal, apil aku kene iki. Jajanku kene. Apal nggih, Bandungan mriki apal berarti. Walah, kowe iki lagi muter-muter sing mbok liwati kono mau kuwi Kali Nyamat. Niku maksudnya sejenis napa Pak De? Kok kiri kanan kok ada hotelnya terus di depannya kok wonge grapyak kon mampir padahal urung kenalan. Kuwi nggone wong dodol tanpa dagangan kuwi kono. Dodol ora dagangan berarti mboten kulaan mboten nggih berarti. Wis pokoke ora ana dagangane ning dodol. Lah terus sing digawa mulih apa ngono lho. Ayo engko kowe survei dhewe. Aku wis lurus arep mbok jak menggo. Aku biyen upama ora gareng nu dadi RT kono. Rumangsaku kok. Ya itu masa lalu. Masa lalu, Masa sekarang ya boleh diulang lah. Kok malah diulang. Wah, aku ki wis tak upakara ki ngerti Mas. Pripun. Dadi wis nganggo kaos kaki kaya sindenmu iki mau. Nggih. Nganggo jaket. Nggih. Kuping iki tak sumpeli lho, ngantian lho. Wong ki titik lemahe ning kuping, angger kuping disumpeli dadi anget. Anget. Terus dikeki rumusan meneh. Pripun? Terbukti. Napa niku? Wong yen ning hawa adem ngene iki delamaanmu kek ana salon pas. Iki lho. Maksud ngono kok ya dipamerne iki lho. Lho, iki rumusan. Rumus Iki kesehatan. Tak percaya mergo sing ngekeki rumus kene iki wong luar negeri. Kowe ngerti Agi? Agi ya. Agi sinden. Ya. Lah sing ngandani aku ya Agi sinden Yugoslavia kae. Mula ki tak kei dramaku tak kei ngene. Nggih. Wah, hasile Mas. Pripun? Ya tetep adem. Kaya mospral kok iso. Masyaallah. Tapi apa ana sambung rapete ya Pak De ya? Napa? Hawa adem ngene iki terus karo sambung rapete karo kegrapyakane wong-wong sing kon mampir mong. Kuwi ora grapyak, Mas. Piye to aku jek polos urung genah. Kuwi dudu grapyak. Wong dodol tawa kan ning ngarep enek, umpamane dodol gorengan ning ngarep ya enek gorengane. Dodol sego pecel ning ngarep ya enek peyeke, enek kulupane. Lah kuwi ora enek apa-apa kok kon mampir tawa apa. Jane ya ana ning kowe ora weruh. Sik tak nganggo jaket sik aku. Timbangane ra iso nyambut gawe. Iya. Suwe-suwe kok ya mak brinding. Wah iki garing tak tahan anyar iki. Heeh. Garing. Sok meneh usul entuk ra to? Usul pripun Pak De? Upama iki ulang tahun pasar iki dianake wayangan ning Simpang 5 Semarang ngono lho. Tak adohe lho. Lah pitere ati sing ra jamae. Ya ora apa-apa. Iki ora adem Pak De, sejuk. Sejuk apa le? Nah iki rada anget iki. Lah kok anget? Kena lampu. Pak, lama tidak jumpa Pak De, mboten ketemu panjenengan. Alhamdulillah sehat, Mas. Nggih. Kula terakhir ketemu panjenengan pas jagong nika. Nggih, pas kula gadah damel alhamdulillah matur nuwun dirawuhi. Nggih. Nggih wong jenenge sedulur nadyan adoh niku nggih kudu anu istilahe ngrumaketke paseduluran. Nggih, ngraketne paseduluran. Nek ngene kok pane kok menjiwahi to. Ora wong ngene iki lho. Ora menjiwahi apa wong ki ngrotol kok. Aku ki gak mau arep munggah salin klambi dalang ki arep nganggo kaos kaki. Dalang kok nganggo kaos kaki engko dikira diabetes aku.
Wis ngene, ora krungu ora paten, boy. Kupinge tetep disumpeli. Aku pikir kuwi harga bagus. Heeh. Tak pikir ya ora adem, jebule ya adem tenan. Adem tenan. Wes disumpeli apa-apane disumpeli. Heeh. Wis. Pokoke bolongan 5 tak sumpeli kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tumut mangayu bagya nggih Pak De. Iki matur sembah nuwun ditimbali. Nggih. Ambak-ambak iki lah apa iki? Ulang tahun pasar. HUT. HUT. HUT iki apa? Hari ulang tahun no. Aku sing ra cocok nggon kuwi. Wah, lah iki. Kok lagi sore kok wis ngedak udur penemu to jenengan niku? Tembung kok hari ulang tahun. Heeh. Loh, tahun kok diulangi iki lah umure ora muda-muda. Hari ulang tahun. Sing bener hari ulang tanggal bulan. Oh, Ora taune sing diulangi, Mas. Oh iya, tanggal bulan ini tahunnya berubah ya Pak De ya? Berubah taune pasar. Pasar. Omong-omong, rokoke Omong-omong. metu. Rokoknya metu. Nah iki. Ya. Udut lho, Mas. Sing iso udut aku ora iso. Lah iki sing diulang taune apa? Ulang di pasare no. Tegese pasar ki apa? Pasar ya anu to Pak De, yo tempat jual beli. Wah, ki jawabane cah TK. Pasar sayur, tempat jual beli sayur. Jawabane cah TK. Lho. Kula niki pun kuliah S1 lulus lho Pak De. Apa yen wis satu kudu ngerti tegese pasar? Lah ora. Ora. Nah, Lah artine pasar yang sesungguhnya niku napa Pak De? pasar kuwi 5 huruf. PASAR. P. P yang pertama. Pusat berkumpulnya penjual dan pembeli. Oh iya bener nggih, cocok nggih. P. A. A. Aktivitasnya dimulai dari pagi hari. Nggih, pagi wis rame. Nah, Terus S Pak De. setiap hari buka. Buka rene tutupe. Nah, A. aneka warna jenis yang dijual. Hmm. Atau sekarang aneka warna namanya kaya kene nama pasar sayur. Pasar sayur. Ono pasar kembang. Pasar iwak. Pasar sapi. Sapi. Nggih. R. R. Kuwi rame keadaannya. Oh. Dadi yen pasar ki isih rame berarti makmur jaba jero. Nggih, leres. Ulang tahune ping pira? 25 Pak De. Nah, dua kuwi 2. kuwi artinya iki sing beraktivitas. Beraktivitas. Penjual pembeli Oh, 2 itu penjual dan pembeli. atau jual beli. Jual beli. 5 itu 5 yang diuntungkan dengan adanya pasar ini. 1. 1. Penjual. Penjual. 2. Pembeli. Pembeli. 3. Kuwi yen ora kleru yen kene ana ya. Nggih. Kuwi apa kuwi sing diarani wong jual jasa gendong. Nggih. Ya. Nggih. Terus keempatnya Keempat. apa mau 1 2 3 4 Papat. agar adem kok bendel ya gitu ya. Mboten napa-napa memaklumi kok Pak De. Lho lah iya no, Nggih. lah iya no. Penjual. Penjual. Pembeli. Terus ketiga mau buruh gendong. buruh gendong. Keempat. Tukang parkir. Oh iya bener nggih. Itu diuntungkan ya. Terus terakhir. Kere. Kok iso tekan kere barang lho? Pasar ngendi wae mesti ana kerene, aja meneh kok pasar ngene. Pasar swalayan ki lho ana kerene. Merasa diuntungkan mesti ana wong cadong. Nah, kuwi pancen isen-isening pasar. Nggih. Dadi ora iso ditolak kuwi hukume. Wis 20 tahun kok lagi ngundang aku lagi iki. Padahal yo padha Semarange Pak De ya. Padahal aku kan gerak ning Kalinyamat besok lewat. Hei! Kuwi panggon apa Pak De Kalinyamat e? Yo ngonoan lho. Wong aku ki ning kene iki yo penyuluh kok. Penyuluh. Penyuluh lah ning yo ora apa-apa. Apapun itu, berapa kali pun itu tetap tak syukuri. Nggih, leres. Kaya pengurus maupun penjual pedagang pasar sini bersyukur. Apa to perlune tasakuran kuwi? Nggih. Tegese tasakuran ngerti? Untuk mensyukuri no.
Kok cekak men to kowe iki? Lah pripun jlentrehe pripun Pakde? Tasakuran taki tandanya orang yang imannya tebal. Oh. Orang yang imannya tebal, jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena yakin Allah masih mencoba umatnya. Wah, kados ngaten niki kahanane adem jenengan tetap bersyukur. Ya, Iya. weh, tandanya orang yang imannya tebal. Tebal. Mergo yen iman tebal karo iman yang tipis, kuwi bedane ana. Bedane pripun Pakde? Wong sing imane tipis kuwi yen wong lanang, Nggih. kuwi semakin kaya semakin nakal. Semakin kaya semakin nakal. Wong lanang. Wong lanang. Wong wedok sing imane tipis, Nggih. semakin nakal semakin kaya. Apa ya contone meng sing grapyak meng ya? Oh ya kuwi mau. Niku ta pertama, terus sa. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak kaya bengi iki sing mirsani akeh iki mengetahui bahwasanya sini lagi tasakuran. Oh nggih. Terus tasaku. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan melek bengi kaya bengi iki. Nirakati pasare Pakde nggih. Nah, Enggak. anugerah dari Tuhan yang Maha Esa yang dinanti-nanti. Dadi iki syukuran tirakatan menanti anugerah yang akan datang. Tepuk tangan untuk Pakde Gareng Semarang kepala dulu. Oh tenan, aku ki wis anggere apa-apa tak jlentrehke kok. Kok ketoke anu to Pakde jenengan niku effortnya itu besar banget, maksudnya nek ngudari tentang pasar sayur jetis jare nembe sepisan iki kok nek merdekne niku lho kok fasih banget ngono to. Ngene lho Mas. Wong ki yo dalam rangka golek rezeki yo kok. Wong ditangkap. Segala macam profesi mencari rezeki ya harus pakai inovasi. Betul, nggih. Pedagang kene iki yo nganggo inovasi, nganggo ide, nganggo berpikir hingga dagangannya laris, pasarnya berkembang pesat. Apalagi kemajuan zaman dengan adanya mall, swalayan, TikTok. Sing ora iso disaingi karo TikTok ku ya mung pedagang sayur. Kok ngaten Pak De? Lho kowe tuku sayur ning TikTok dikirim 3 dina yang akan datang bosok. Ngaten nggih, tuku sawi pamane Tuku nggih. sawi tekan gone bosok. Ning yen kowe tuku TikTok kaya kathok, jaket, teko ya wutuh. Wutuh. Ning yen sayur tidak bisa melalui media TikTok. Nggih. Keunggulane sayur ning kono. Kelebihannya pasar tradisional di situ nggih Pak De. Iya, ya ning mung khusus sayur ki. Sayur. Yen liyane sik iso tuku apa-apa pasar liyane sik iso. Nggih. Dadi tenan lho. Bengi iki ketoke seneng. Seneng. Ning jane aku ya kesiksa iki. Kok iso kesiksa lho wong diparingi rejeki kok iso kesiksa pripun to Pak De? Kowe ora kesiksa Mas. Nggih. Iki bengi iki anu ra. Mbok anu ra, live streaming. Live. Engko aku njaluk rekamane. Lho, nggih napa lho? Ya lagi iki aku jaketan. Tapi mecah rekor ya Pak De ya. Aku rumangsaku mesti wis reno-reno niki. Aku rumangsaku ora main ning panggung wayang kulit ki. Nggih. Aku rumangsaku gareng ning jero kulkas begini. Ya Pali profesional. Nggih. Apapun yang terjadi tetap saya jalani. Nggih. Jenenge wong wis saguh kuwi gedhe tanggung jawab. Nggih, luar biasa. Saiki mau pasar wis. Pasar. Saiki jetis. Oh, jetis ya, desane Pak De nggih. Jetis ki J ki jan rame tenan kahanane. Wah, jan rame tenan. Iya. Wadine perune bengi iki mengeti ulang taune pasar. Nggih. T Tahun iki umure wis 20 tahun. 20 tahun. Terus Iki bengi hiburane wayang kulit dalange sapa jenengmu? piye kowe kok iso lali? Ayo ngerti. Sapa? Akbar Sahbadar. Syah Alam. Oh, wis ora dadi Sahbadar to? Oh, mboten Badar pun dhewe. Akbar Sah. Nggih. Alam. Alam nggih. S Es sing ngancani gareng saka Semarang. wah. Nggur sak jetis mawon iso diwerdene kaya ngono endahe lho. Jenengmu sapa? Akbar Syah Alam. Akbar Syah Alam. Akbar aki akeh
penggemare. Amin, amin, amin. Bar kuwi saka tembung bagus rapi penampilane. Wah, Iya, cocok, cocok, cocok. Amin, amin. Nggih. Hah? Hah? Hari-harine tetep sinau nadyan wis payu. Nggih. Lam Lama uripe ning donya tapi kok durung duwe bojo lah. Piye? Aku ki saumur-umurmu wis royal kok. berarti kan bener yang saya omongkan tadi di depan toh Pak D. Apa? Dalang akbar Joko urung kambon wong wedok kan bener. Kula niku selama Kosong hidup bersih. di dunia 24 tahun niku nggur tak nggo nguyuh tok Pak D jekan. Wah, tidak mensyukuri apa yang ada. Kok tidak mensyukuri iki lho. Kowe mbok nguyuh tok. Tak nggo nguyuh tok Pak D. Tenan. Tenan. Sekseni danyange kene. Yo kadang kala ditatap-tatap di tembok. Maksudnya nek ora ana banyu. Alah embel gedes. Wong aku sing ngeleki kaya ngene wis babat-babat kok. Kowe sing bagus kok ora tau alah embel gedes. Mboten tahu Pak D, estu niku. Alah. Seksine warga masyarakat niki lho, Bandungan niki lho. Dadi wong ki ora usah munawar. Munafik. Oh munawar. Munafik. Iya. Yen yo yen ora iya. Ora iya. Pas Aku Akbar tenan- Syah Alam niku kok ya jenenge diwerdekne kok ya apik nggih Pak D nggih. Ya, Lah sakniki nek gareng. Ya. Berhuruf apa suku kata? Sembarang sing kagungan asma panjenengan. Apa suku wae? Bersuku kata. Bersuku. Gareng. Gareng. Gaki ganteng gagah wonge. Sik Pak D, aku ora trimo Pak D. Nek gagah gede dhuwur wonge kok kudune wong ganteng ki pede to Pak D. Percaya diri. Lah nek sampean ngaku ganteng kok dadak dilaburi putih. Justru ini gambaran orang yang tidak sombong dengan keadaan nyatanya. Oh. Aku ki bagus ning tak tutupi ngene gen ketok elek. Oh. Iki wong ora sombong. Ora ki sombong ngene. ya. Ganteng. Terus Rengean bisa menjadi tertawa bila melihat gareng. wah. Karena fungsiku menghibur dan saya membuat gembira dan bahagia yang nonton. Orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Wah. Tepuk tangan sekali lagi dulur untuk Pak D Gareng. Wah, senadyan adem kaya ngopo Pak D Gareng sudah mendapatkan aplaus beberapa kali dari para penonton loh Pak D. Wah, aku tak oplos apa wae ya bir. Engko balike nak kali nyamat neh no. Maksudnya apa? Oh, keplok tangan. Tepuk tangan, aplaus tepuk Loh, tangan. ya harus begitu, Mas. Iya. Tadi mengapresiasi, semakin banyak diapresiasi, kita semakin semangat. Ya. Berarti menjalankan tugas dengan baik dan benar. Ya, Wah, jan aku ki suwe lho aku ki ora sowan ning tlatah kene iki. Oh, ngaten nggih. Heeh. Berarti aku nganti apal. Non, Larang niku lho Pak D, pripun Pak D? sik, iki yen alasane ora ngundang aku larang. Nggih. Iki manusia ya. Manusia. Larang kaya ngopo yen aja meneh kok tuku nyawang kuwi wegah. Betul. Nah, dan lagi kalau namanya seni dan budaya sebetulnya ndak bisa diukur dengan materi atau uang. Nggih. Karena itu yang bisa membayar kemaremane ngati. Nggih, leres. Nah, tadi iki memang sedikit saya utarakan biar orang tidak apa jenenge berpandangan negatif. Nggih. Upama kula larang Nggih. niku pun enten lumrahe. Lumrahe pripun? Kula pupuran putih ngeten niki pun wiwit taun 81. Iya. Dadi yen diitung nganti sakniki pun pinten taun dadi upama mundak nggih entuk to, Pak. Iya. Pumuran putih dari tahun 81 nggih. Aku kelas SMA kelas 1 iki wis pupuran putih. Aku melu wayang kulit tahun 95. 95. Dadi aku 5 tahun lagi pasar iki dibangun. Mergo aku melu wayang kulit wis 30 tahun. Nggih. Oh. Dadi nek ana larange wis sak lumrahe. Ya jane ora larang. Oh, mboten. Ora nggih? larang. Nggih. Tergantung piye carane nganyang. Iya. Lho takono pedagang-pedagang nggih, Pak. Ah, dinyang. Lho, Nggih. apa meneh seni?
Nggih. Seniman niku watake yen kepengin ngerti. Nggih. Dituku ora entuk. Ning yen dijaluk malah dinehke. Seniman niku nggih. Nggih. Niku seniman racak-racak ngoten. Kula niku dituku bojo kula, aja tak kekke. Wah. Ngaten niku nggih. Nggih. Wong perwira. Ya ora ya kepepet sing gelem karo aku ya gur kae. Sing ngrembug perkara bojo lho, Pakde. Heeh. Jenengan macak gareng dari tahun 81. 81. Menikah tahun Saya menikah tahun 84. Nah, 84. Nak kula nak umure baru 24 tahun to, Pakde. Kula nek jenengan pun kula anggap senior kula pepunden kula. Nah, jenengan mau nggo jloki kula, kok urung duwe bojo. Sakniki jenengan kudu tanggung jawab. Kriteriane bojone Akbar sing pasti kaya piye to, Pakde? Jane, Pakde. Siji. Wedok. Loro. Urip. Wedok karo urip. Cempe ya iso, Pakde. Ya terserah yen kowe kolu. Weh. Wong iki wis sing dirembug wong wedok. Maksudnya secara karakteristik. Nah, kedelang seniman to, Pakde. Ya. Golek wong wedok sing gelem dijak rekoso. Ngaten nggih. Yen kuwi pathokane wis kuwi, nadyan kowe iki nadyan wis kepenak, ning golek wong wedok sing gelem jak rekoso. Nggih. Nah, artinya apa? Yen dasarane pondasine wis gelem jak rekoso, itu akan berjalan lebih enak. Nek urung-urung cah wedok kuwi wis muluk-muluk, Nggih. ya glagepen kalap. Ngaten nggih. Urung dirabi wis jaluk reno-reno ngaten to. Nggih. Yo, iki ora jeneng sombong. Nggih. Ning wong saiki gandeng wis tuwa. Nggih. Bojoku lak wis tuwa ya wong karo aku mung kacek 2 taun. Bojoku mbiyen iki ora jeneng sombong, nyata murni jelas. Hak. Bojoku kaya nyunyah Jepang. Bojone seorang gareng. Sik kowe lah ya jagong to kowe. Nggih. Weruh to. Saiki umuran semono gedhe dhuwur. Nggih. Wo, mbiyen rambute semene. Tur ya ora jeneng sombong. Elek-elek bojoku kuwi sarjana ekonomi lulusan Undip. Oh, Semarang. Nggih. Entuke gareng. Lah ngaten niku lho, Pakde. Seorang yang maksudnya value-nya tinggi ngaten niku lho. Nggih. Maksudnya biar bisa luluh. Kok iso luluh karo seorang gareng iki piye ngono lho? Sing penting kowe iki usaha apa ora? Lah yen kowe ora ana usahane tengok-tengok kok gen ana wedokan teko. Yo nang kono nggone. Hei. Kok panggah kono? Lah kowe golek wong wedok mara. Ya tetep usaha dan doa harus kita jalani. Nah, insya Allah ke depan kula jalankan, Pak De. Iya. Nanti agar petuk wong wedok tak usahane arepan. Insya Allah saiki kerep dienggo alesan tok lho. Apa-apa insya Allah. Sing perlu ki bukti nyatane. Kalau kamu sudah menindaklanjuti dengan usaha dan doa, baru insya Allah. Oh, ngaten nggih. Ah. Tapi usaha sik nyedaki wong wedok. Pokoknya penting wedok urip cedhaki sik. Waduh lagi. Ngono. Wedok urip cedhaki, wedok urip cedhaki. Ora rata. Heeh. Aja golek wong wedok sing rata. Lho, Mas rata niku pripun? Rata ki datar-datar wae. Golek wong wedok ki sing rada ngene dadi kehidupane bergelombang. Oh. Sik. Awake to, Pak? Awake. Lho, pikirane negatif. Lho ge bojo jurusane rono kae. Lembar wit sore sing dibahas kali nyamet. Maksudnya punya cita-cita dan keinginan. Wah, gede kok. Ora terima bergelombang. Loh, ya elek-elek biyen bojoku kuwi nyekel atau diarani direktur area Jawa Tengah sebuah produk farmasi. Kok ngedeni to, Pak De? Loh, lha kok piye to kuwi? Maksudnya kuliah Undip terus kesehatan farmasi lho. Lah kuwi sing gumun kuwi. Lulusan ekonomi ning kerjane ning farmasi. Ning memang bagian pemasaran dia megang Jawa Tengah. Jurusane kuliah napa wau? Ekonomi. Ekonomi kerjane ning farmasi, entuke gareng. Lah niki lho. Niku nak kuwi sing jenenge kehidupan seimbang. Oh, seimbang nggih. Dadi sing siji dhuwur, sing siji semene. Kowe entuk-entuke tengah.
Nggih. Mergo sing diarah ki mesti tengah. Nggih. Lah nek kados aku ngomong serius. Mboten kan kula ngaten ngangsu kawruh. Nek kados Akbar Salam dalang ngaten iki penake mencari istri niku seniman mboten ngaten lho maksudnya. Maksudnya niku menurut pandangan Pak De Gareng ngaten lho. Iki aku yen entuk omong jujur. Entuk omong jujur. Jujur ya. Jujur. Ya wong yang ngarani ideale seniman itu seniman, ideale. Ideale. Tapi bagi saya ngene Mas, wong iki kudu duwe masa depan atau cita-cita. Cita-cita. Kalau saya dari awal kan aku ki TIY ceprot ning dhuwur panggung. Aku kepengin duwe bojo sing dudu seniman atau seniwati. Iya. Ning sing ngerti seni lan kehidupan senimannya. Oh, ngaten. Dadi bojoku kuwi ngerti kehidupanku biyen kepiye, kuwi ngerti. Mergo biyen ibune bakul sego sebelah gedung Ngesti Pendowo. Dadi aku yen mangan ya nunut ning kene iki. Oh, mara tuwa niku. Heeh, aku mara dhewe ora mara tuwa kuwi. Kuwi ning kono, kowe percaya kena? Bojoku wis ngerti putih irenge awakku. Wow. Aku wis cerita karo bapak-bapak iki. Wis cerita karo bapak-bapak mau sapa? Nggih. Aku mbiyen ki wong golongan ireng. Wow, maksudnya golongan ireng niku pada jin setan ngaten niku. Maksudnya golongan ireng niku pripun Pak De? Ya, bener. Wong sing apa kasurupan setan. Oh ya. Mergo tumindake negatif. Aku biyen yen mendem. Kuwi ana ning ngarepe warunge maratuwaku. Wah, kok kendel-men Pak De? Loh, kok piye kadung nekat kok. Tapi justru itulah membuat istriku semakin sayang. Karena kepingin merubah tabiatku yang jelek menjadi bagus. Saiki alhamdulillah Mandek ngombe. mandek ngombe. Wis. Pokoknya aku mau 5. Mau 5. Kuwi sing ora tak lakoni iki lagi iki lho, metu iki sing tak omongke iki fakta lho iki. Nggih. Aku biyen gentong. Ngombe iki gentong. Apa-apa kolu mergo ora kuat tuku. Nggih. Dadi ana wong ngekeki kolu. Terus main. Aku biyen disebut Raja Kertu. Yo Raja Kertu Pak De. Mulai kertu remi nganti kertu cembrek kae aku iso. Yo saking ahline. Madat tahu. Nyeret nggih. Medok kono nggonku. Sing urung tahu maling niku nggih Pak De. Maling ning alhamdulillah Gusti Allah wis ngeparengake aku bertobat setelah saya punya istri. Amin. Dan saya diizinkan untuk menjalankan ibadah haji. Amin ya rabbal alamin. Kata orang tua lebih baik dulu hitam sekarang putih daripada dulu putih sekarang hitam. Amin. Nggih kula contoh. Tirunen. Nggih kula tiru Pak De nggih. Lho tirunen iki dan golek bojo. Sik saiki takon. Nyapone? Akeh sing titip pertanyaan. Nyapone? Karo Niken ki piye? Aku wis menghindari pertanyaan kuwi lho. Loh, lah aku dititipi pertanyaan karo panitia-panitia kok beban no aku. Ya itu kan profesional seorang seniman. Tenang. Kan jodoh kan nggak ada yang tahu toh Pak De. Tenan. Jodoh kan urusannya besok karo sopo terserah apa kata Tuhan. Tenan, yang ya. penting kebutuhan panggung itu harus chemistry antara dalang dan sinden itu harus kawin Pak De. Kawin ki ra ning dhuwur panggung. Maksudnya chemistry-nya. Oh, chemistry, Ya, kerjasama. Kerjasama kan sesama seniman siapapun boleh. Ya, berarti kayak tonggoku 11 ya ana kesempatan karo awakmu. Apa? Rondo 70 tahun wah. Entah nek wis miru-miru lho. Lho ning isih iso Saiki ngaten iki Pak De, kerjasama antar seniman itu harus dibangun secara positif. Betul. Contohnya sekarang malam juga ditemani oleh Mbak Elisa. Ya, disuruh naik ke panggung. Ayo, sempat itu, Mbak Elisa. Yo. Demen mosok. Yo. Mosok aku. Hey. Kok
Pekok. Aku kok malah meri dadi pekok ya. Pok petok kok pekok. Kinten ngono lho. Kinten. Sek pinting lagi aku bilang. Sek benting, sek iki kan dongakno. Ning kene sederek. Pedogong. Apa weh? Pedagang. Nggih. Pedagang. Ora ana tembung kok pedogong. Apa kromonya apa Pak De panjenengan senior? Pedagang basa kramane. Apa ayo pikiran? Tiang sadi. Oh dawa banget nganggo tiang barang. Penyadi. Penyade. Pedagang. Penyadi ayam. Penyadi lombok. Penyadi sayur. Oke, gula dong akaken penyade. Penyadi ora penyakit. Angel jauh Pokoknya kompelit penyadenipun saking sing setor ki joron kami. Ki polsek. Apa sih? Polsek apa? Sektor ki. Bukan sektor. Setor. Ora sektor. Kuwi sektor ki polsek. Pemasok gitu. Pemasok. Iya. Masok lah bagus. Pemasok didongake sehat, pasokane api-api ya. Betul. Terus sing duwe pengepul. Kenapa pengipul kenapa Sing nandon itu ya, jadi itu dongake ya pokoknya ya rezekine oke. Biasane pengepul nek rezekine oke nanggap wayang bola bali bola. Kowe ki omong apa aku ora ngerti. Ya kinten ngono lah, pokoke sik apik-apik lah. Anu Mas, tolong timbangane tensiku mundak kowe omong ngono. Loh, nek aku karo Mbak Elisa ki ibaratnya sak leteng genah. Cara omongane sambung. Satu generation. Ya kono. Oke, beres Wilujeng ya. dalu, Mbak Elisa. Wilujeng dalu. Lama tidak jumpa. Lama. Bahagia sekali Bahagia jumpa. banget. Sambung. Sambung Langsung toh? kan? Langsung. Gampang. Coba kamu sama Pak De bisa nyambung nggak? Piye kabare? Kayak nyambung. Anjir nih. Kono ya njaluk dene anu ya toh. Oh, masaku. Wes pokoknya dongake sing kabeh termasuk yang ngecer, Nggih. sing godolan eyek. Apa ya di sini namanya? Apa ayek ya? Kalau daerah Magelang tuh bilangnya eyek. Jadi Eyek. yang pakai motor apa pakai apa namanya pickup itu Etek toh? apa ya? Ete. Sing ning ke kota-kota gitu ya. Itu pakai yoan. Pokoknya diparingi slamet ning dalan, diparingi sehat, paringi rezeki sing oke. Paringi rezeki aja diparingi slamet urip dhewe rekoso tambahi slamet ya rekoso meneh. Aduh slamet sing kuwi lah. Pokoke sedaya lancar usahane. Slamet tuh wilujeng rahayu. Ayo wilujeng slamet rayu kuwi sak sedulur. Oh kuwi sederek to. Sederek apa? Sederek nak dulur. Kuwi bapake jenenge Bagio. Kamu lah itu. Iya Pak De. Mbak Elisa, Yes, dawuh. menyelam sambil minum air, Siap. digojekan kali tetembangan. Oke. Kalau kepengen Mbak Elisa, Tembunge iki ora enak menyelam. maksudnya digojekan kali tetembangan. Oh gitu lah Wani sumpah. Apa Pak De? Wes sidane Mas iki sakmene akeh iki 6 iki. Ya. Mesti ana sing ngempet nguyuh. Ayo. Pokoknya sing gue ngene iki benake pentil supaya ora bocor. Pak De kok hafal sih ciri-ciri. Weh ciri khase sidan ngempet nguyuh iki ngono kuwi gesek wae. Kaya ATM. Wah, masaku. Kalau kepengen Mbak Elisa anu, Mbak. Bawa riyen, Mbak, napa, Mbak? Oh, bawa. Nggih, Iya. Mardika mawon kanggo dikaturne spesial untuk keluarga besar. Spesial buat Pak Lurah tadi udah salim. Pak Oh Lurah tuh iya, sampai Pak terharu Lurah. biru iso ketemu karo aku. Mbak aku mau foto. Ayo foto yo ning nggon peteng-peteng mau Pak De. Peteng. Kok peteng-peteng. Peteng apa peteng? Ya itulah. Napa, Mbak? Kasih apa? Pagur semerangan. Omongane kok ngene kok kon nembang itu boleh masalah. Nek nembang sae. Ojo sepelekake. Aja sepelekake. Kowe lho nek sepeles. Ya Itu penyakit itu. Oh, penyakit ya. Maaf, Deng. Iya. Napa bawa napa? The Lion King apa? Kok bawa kok Lion King? Tadi loh. Oh iya, bawanya apa?
Pangkur Semarang. Pangkur Semarang. Kamu yang nggak fokus gantian loh. Iya, Aku nih. udah bilang loh dari tadi. Iya, bilang gimana? Iya tadi aku udah bilang Pangkur Semarang. Oh, iya. Kamu terdistract sama kecantikanku aja. Wah iya. Heh. Sing ngampirke moyo ngene iki. Enggak, yo ora sih. Ndak. Ora. Ndak, yo kaya tanggomu sing 70 tahun ngono lho. Ngono-ngono kuwi. Nek lak iso Kerokan. Pangkur Semarangan mangga. Iya, tekan rayo tapi Iya. adem Ada. Ya dia rata asrekan. Adem karemu, adem karemu. Iya. Enak tuh pakai jaket. Ya, nanti aku nggak apa-apa lah. Mbok nyilek. Iki lho aku nganggo katbol katun bolong iki lho. Ayo ke nyilek bus kape yoga siji ngono lho. Masa aku kok. Monggo, Mbak. Mingkar mingkuring apa? Kowe aja nggodho dalange. Sebabe? Omonge lak arep dibojo. Iya. Tapi bengi iki ditutke karo wedokane. Tenane Pak De. Sik Oh, ngene. Iki mesti wae wong wedok. Pasti nenggo kene kan. Iki. Lho, pas bangune ngene. Iki lho. Oh, lah Masa iya. dalang lanang kok ganane tas kaya ngene. Ora ngerti kabeh alasane aku nggawa iki apa. Apa? Kok iso difitnah mbone wedokanku Lah ya. kuwi Aku iki mau ning Kali Nyamat sadurunge dalang ngene kok. Oh. wah berarti wis Bulane ge rombolane. berarti wis entuk wing. Ndak, yo. Terus, Mbak.